Ayo, sapa sing iso nyanyi lagu religi? Ayo, nyanyi pokoknya. Oleh kan Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman. Itu kan lagu religi. Bersyukur kepada Allah. Sapa sampean? Ayo berdiri. Ayo. Maju, Mbak. Nggih. Ayo. Ayo salam dulu, nggih, salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gusyane langsung enak suarane, ketara kulino karaoke. Namanya Mila Mila, alamat Sukawringin Anom. Sukawringin Anom. Dan nikah belum, Mbak? Belum. Udin kuwi. Wes. Udin, kuwi belum nikah, Din. Iku suarane enak, engko dadi sampean lek wayah susah dinyanyekno terus. Masih kuliah, Mbak? Mboten. Kerja Nggih. di mana? Pabrik. Teng toko. Oh, ten toko. Enak, Din, kari gawekno toko, Din. Sampean tepang Pak Udin mboten? Mboten. Kenalan. Sampean berarti genane gak milih iku sampean. Seneng gak ada Bupati Gus Yani. Nek Gus Yani mesti tepang. Alhamdulillah. Saiki harapan ke depan. Semoga Gus Yani tambah sukses. Heeh. Kon niku menengoh, kon niku melu-melu ae. Terus. Bisa amanah untuk masyarakatnya. Nanti kalau beliau sudah jadi bupati periode kedua, harapannya Mbak Mila mewakili warga masyarakat Wringin Anom. Harapannya Semoga tambah maju dan lancar. Jalan-jalan diperbaiki. Gus, PR-e jalan, Gus. Jalan iki mau aku ya gak iso cepet oleh dalane ana sing ngene-ngene saen, Gus. Ngono lho, Gus. Wes, ayo ndang nyanyi saiki, nyanyi. Kalih hadro, Gus. Halah sik dicoba dulu. Engko lek ngakale hadro iku swara sing elek ketutupan. Aku pengen sing natural, sing orisinil. Coba engko lek suarane enak baru kalih hadro. Ayo. Solo riyen nggih. Hah? Solo, nggih, solo sik, ayo. Supaya murid hasil berkah. Din, suarane ae enak, Din. Apa maneh rayuane ngono lho, Din. Ayo supaya murid hasil berkah, ayo. Ilmune manfaat kanggo ibadah. Oh, Din, jarene kok gayer-gayer, Din. Melu-melu. Ayo terus. Supaya murid hasil berkah, ilmune manfaat kanggo ibadah. Ojo murid iku suul adab, supaya dadi ulul albab. Tepuk tangan. Gus Yani loh, lagu pertama assalam tok, enak suaranya, asli kayak. Ayo 1, 2,
3 main. Oh. Pekok kabeh. Dites lek suarane enak ta buono. Iki mau lek gak enak langsung tak kokon modon. Ayo lanjut. Sifate murid ingkang bagus iku limo ing amal terus kandihen iku husnudone Zamanku lek njukuk nada kedukuren ya kelenggak sama diguyui pinupin nih loh. Aku jajane kepengin ngono suara sampean Mbak, cuma aku kate pindah duduk. Ayo melu aku, ayo melu aku. Sing rewel melu aku, ayo melu aku. Melu aku numpak mobilku. Engko tutuk tengah-tengah tak ceblokno. Ayo sarung, kayak ano. Ayo, nggih kata-kata sing unik, ayo. Iki cekelono sarungnya, ayo. Sarung menggah, ya. sarung mangga nyaman dipakai. Nyaman dipelorot. Nyaman dipakai. Ya. Assalamualaikum Sik arep dhuwit ta? Mau piro mau? 200 iki ya 200. Gus, 400. Pun, sepunten iki mari ngene sik selawatan. Iya. Ya wis kula nek ngono pamit riyen kula sepuntene sing kathah. Aku tahu kamu nggak mau pisah sama aku kan? Sama sih, aku sebenarnya berat mau ninggalin kamu. Soalnya aku tuh I love you sama kamu. Matur suwun kula nyuwun ngapunten saestu nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumber Gede. Ibu jenengan Sumber Gede. Jumeneng Bu, berdiri. Mas, mic Mas. Halo. Om operator volumenya ditambah. Halo. Minta tolong niki. Minta tolong Mbak. Minta tolong diparingkiten Ibu nggih. Nun sewu. Ya. Ayo kae Ibu. Monggo Ibu. Agak maju Bu, agak maju nggih. Pun. Nggih Ibu, salam riyen. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pon. Radi celak lah ngoten. Ibu namine sinten? Suhana. Bu Suhana. Nggih. Daleme Sumber Gede RT pinten? RT 3. RT 3. Ibu tepang kalih Pak Udin apa mboten?
Pan. Sing pundi tiyange? Oh, sing niku. Denane Ibu nyoblos niku, Pak Udin. Heh? Nggih. Tenan? Nggih. Saestu? Nggih. Nah, tepuk tangan untuk Pak Udin. Pak Udin niku tiyange sae napa mboten? Sae. Sae napa sae? Sae. Sae napa awon? Sae. Awon napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae. Monggo dibudalaken ten kuburan. Sampun disaksekno kok. Bu. Liyane meneng liyane. Terus ten sebelah Pak Udin sing ganteng lemu niki jenengan tepang napa mboten? Pak Bupati. Oh, Pak Bupati. Namine sinten? Pak Yani. Pak Yani. Remen mboten gadah bupati niki? Remen. Remen. Remene napa Bu kok seneng? Sae. Sae. Niki sae napa sae? Pak Bupati, Pak Gus Yani didongakno. Nggih. Ya didongakne pripun lek ndongakne? Mugi-mugi dadi bupati malih. Loh, mugi-mugi dadi bupati meleh. Nyobut tak kei Bu. Alah senenge. Tak paringi 100.000 dulu. Bu, jenengan nyuwun sarung napa mboten? Nyuwun. Sarungnya cap napa? Mangga. Mangga. Paringi. Ayo, saiki nggih kata-kata Bu. Engko tak paringi nek sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Kualitasnya baik. Sarung mangga kualitasnya baik. Tak tambahi 200. Nah, wes. Rasa keplok. Asline ngono. Asline sing ngekei dhuwit kan Gus Yani. Tapi lek Gus Yani ngetokno dhuwit mane politik pelanggaran pemilu. Aku sing ngetokno ijoli kok. Awas kapan gak diijoli. Lho lek sampeyan sing ngetokno Gus pelanggaran sampeyan prit Bawaslu. Lek aku sing ngetokno kan aman, tapi yo tempu ono rek. Ngono. Aja sampe wekku kalong. Pun matur suwun, 200.000 tandur petang kesuk wisanmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam. Saiki ganti tamu undangan sedaya ingkang kita hormati, kanca-kanca panitia, tim keamanan saking TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser ingkang kita tresnani, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sedaya jamaah. Monggo maos suratul Fatihah. Niat cinta datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niat berharap syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arep-arep karomahe para wali, barokahe para ulama lan para kiai. Muga-muga hajat-hajate sing apik-apik donya akhirat. Ibu-ibu, bapak-bapak, sedaya jamaah, Gusti Allah ngutus nabi termasuk nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kanggo ndidik menungso supaya pinter, supaya faham, supaya dadi wong apik. Kenging napa wong sumber gede kok kudu apik? Sebab aujaba alaika wujuda khidmatihi ma aujaba alaika illa dukhula jannatihi. Gusti Allah niku nggadah rencana wong sumber gede kabeh kate dilebokno swarga. Iki sik rencana sikan. Mangkane wong sumber gede kudu apik, cek pantes manggon swarga. Wong apik niku nek dilebokno swarga pantes. Lah nek wong elek dilebokno swarga saru, gak pantes. Allah niku gak seneng nanggone perkara sing gak pantes. Ancene gak pantes iku elek. Ana wong lanang cilik ndik kuru lara-laranen terus dinggoni sabuk juara tinju. Ya gak pantes.
kok nganggo sabuk wong nyekeli obat mabit. Ana wong wedok wayu nanti rabi wong lanang welek, gak pantes. Akeh sing protes. Emane rek kurungan kaya ngono apike digawe madahi manuk bungkringan ngono. Padha karo guru duwe murid, muridé dikon sekolah temenan, dikon sinau kon ngapalno, soale guru duwe rencana kate ngekei ijazah nang muridé. Lah nek muridé pinter dikei ijazah iku pantes. Murid goblok kok dikei ijazah saru. Nampani ijazah karo plonga-plongo lolak lolok gak pantes. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngene iki kula sampean kudu paham, mulane dikongkon ngaji. Wong urip iku kaya arek sekolah. Arek sekolah iku ana sing pinter, paham, tapi ana arek sekolah iku oon kaya kudung coklat iku. Ayu tapi oon gak paham. Mulane lek kate ngaji, kate belajar diwuruki donga ambek Kanjeng Nabi. Ayo ditirokno, sing nirokno tak dongakno barokah. Rezekine lancar. Akeh duwike. Akeh ibadahe. Akeh amal soleh. Akeh kebagusane. Akeh ganjarane. Akeh utange. Utang nglakoni apik. Tirokno. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ya Allah Gusti, kula nyuwun tambahan ilmu supaya sempurna ibadah kula. Ya Allah Gusti, kula nyuwun diparingi faham supaya kula saged menikmati ibadah. Amin. Jadi wong urip iku ana sing pinter, paham, ana sing oon gak paham. Padha karo jamaah iki le. Jamaah sing teko nduk kene iki ana sing pinter, paham. Lek diomongi manggut-manggut, mantuk-mantuk. Ketara. Tapi ana sing oon gak paham. Karena dia mulai tadi nggak dengerin kata-kata aku, malah terpesona memandang wajah aku. Wonge saiki keplok-keplok. Lah kula sampean urip iki dikongkon pinter, dikongkon faham. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat ya. Tepuk tangan untuk Gus Yani. Tepuk tangan, subhanallah. Iki tokoe wong Gresik. Nyalon bupati gak ono tandingane, gak ono lawane. Iki nek cara aku gak keren. Padha karo wong main tinju munggah ring ra enek musuhe. Ya gak keren blas. Wong nyalon bupati kok gak ono musuhe. Iku padha karo bal-balan gak ono musuhe. Iku berarti calon bupati gendeng iki. Lah wong tinju kok dhewean yo. Wis gak tepak blas ini. Wes ayo diterusno sik. Mari ngene engko Gus Yani kula paringi kesempatan sambutan dan memberikan arahan walaupun hanya beberapa menit. Terus kula terusno ngaji maneh, terus engko bagi-bagi sarung cap. Oh saiki kata-katane unik-unik nduk gone TikTok iku. Sarung mangga, sarungnya dibuka, nambah keluarga. Wes engko ae iku saiki ngene. Wong urip iku kaya arek sekolah. Ana sing pinter, ana sing oon. Arek sekolah iku lek pinter gayahe lapo-lapo seneng. Arek sekolah kok oon gayahe
lapo-lapo sedih. Lho, arek lek pinter iku kate berangkat sekolah teko omah seneng, tutuk sekolahan seneng, krungu ana bel masuk ya seneng, gurune teko ya seneng, mlebu kelas diwulang ya seneng, sampai mulih ya tetep seneng. Ancene arek pinter. Lah nek arek oon kate berangkat ya sedih, tutuk sekolahan ya sedih, krungu ana bel masuk ya sedih, gurune teko ya sedih, mlebu kelas ya sedih, sampai mulih tetep beda Bu. Arek lek pinter krungu ana bel masuk tet seneng, alhamdulillah wis masuk, kancane dijaki ayo masuk ayo masuk ayo masuk, gurune teko ya suweneng, lho Pak Guru wis rawuh suweneng, diwulang ya suweneng. Seje karo arek oon, arek goblok iku krungu ana bel masuk tet sedih, ya Allah mlebu maneh, gurune teko ya suwedhi, mbuh wong situk lho bendina teko ae ana guru kok gak tau lara. Kapan guru situk iku geringe? Lah arek cilik karo wong tua umume luwe pinter ndi? Jawab, arek cilik ambek wong tua iku umume luwih pinter ndi? Kok iso pinter arek cilik lho? Ya pinter wong tua, ilmune akeh wong tua, pengalamane akeh wong tua. Mangkane lek ana arek cilik nang pinter, biasane lak diomong ngene, arek iki lho cilik tapi kaya wong tua, mergo saking pintere. Ana wong tua nang goblok, biasane ya diomong ngene, tuwek kaya arek cilik. Iku lho wonge nggih godhong ireng lho. Tuwek kaya arek cilik, mergo saking oone. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane arek cilik ambek wong tua iku gayane gak padha. Tontoken lek tepak lara ngono iku. Lek arek cilik iku gak paham, lek wong tua paham. Mangkane arek cilik lara diperiksano nang dokter gak gelem. Kate disontek ngamuk-ngamuk. Sampai kerencalan, nggak mau, sampai dokternya dipancati, dijejeki. Mergo dekne gak paham, lek disontek iku tandane kate waras, disontek iku tandane penyakit kate sembuh. Mergo dekne gak paham, mulane ngamuk. Nggih napa mboten? Diperiksa ngono ya gak gelem. Adik, dadanya diperiksa ya, enggak, ma dokter jahat, sampai dokternya dikrawuhi raine. Mergo dekne gak paham, lek diperiksa iku kate mari penyakite. Seje karo wong tua iku ngerti, wong tua iku paham, nek disontek iku tandane penyakite kate waras. Makane wong tua loro kok disontek malah mapan, sampai bokonge dicenteng-centengno. Cek enak sontekane. Wong ambek doktere diwarah, nun sewu nggih dipelorot kedik, ngono ku leh melorot uwombo. Srewet sampai doktere kaget, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Loh, kenaan tadi sontek bokonge, ya mboten ya lara. Tapi dekne paham, lek iku penyakit kate waras, mangkane yo gelem ngantri suwi. Doktere gorong buka ae wis ngenteni. Mari disontek cus ngono ku yo matur suwun Pak Dokter. Isih ngomong ngene kok telas pinten. Nek arek cilik gak paham, kate diperiksa dadane, diperiksa dadanya ya Dek, enggak mau. Lah nek wong tua paham, nun sewu Bu nggih, dadane diperiksa. Monggo Pak Dokter. Malah ngrewangi ngudari kok. Wong dikon ngudari kancinge loro iso diudari kabeh. Jare doktere hop. Mangkane sampean lek golek bupati iku sing pinter, sing paham. Contone wong iki.
Monggo kula aturi sambutan dumateng panjenenganipun Gus Yani. Monggo Gus. Nggih. Ngentosi sarung cap ini napa, Bu? Niki pun viral terus pundi-pundi nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi nikmatihi tatimmu sholihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabil ummihi wa ala alihi washabihi wasallim ajmain. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, wabil khusus dumateng Kiai Haji Anwar Zahid. Beliau guru kita, kiai kita doakan mudah-mudahan beliau sehat terus, panjang umur, murah rezeki, cek akeh ngedem sarung cap. Berarti ngeten niki bagi loro biasane ngeten niki nggih. Sponsorshipnya nggih. Bapak Ibu jamaah pecinta Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mudah-mudahan panjenengan terus istiqomah, saged niki luar biasa. Sakmenten kathane nggih. Mudah-mudahan seluruh yang punya hajat pada malam hari ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pemerintah desa yang sudah menyelenggarakan acara Maulid niki tasakuran desa, mudah-mudahan desa Sumber Gede niki dihujani keberkahan, amin ya robbal alamin. Pak DPR Mas Udin yang kita banggakan, Mas Udin sampai ngadeg Mas Udin. Niki dereng nggak ada jodoh yai. Sampun Mas Udin, ganteng nih Bu. Mados jodoh niki nggih. Tasik Joko, mudah-mudahan segera dipertemukan jodohnya, amin ya robbal alamin. Mas Rizal yang kami hormati pula, anggota DPRD Dapil Wringin Anom, Bu Dr. Anis, Ketua KONI yang kami hormati, Bapak Ibu sedaya ingkang rawuh yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita senantiasa terus ditakdirkan istiqomah menjadi pecinta Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita bersyukur menjadi umat Kanjeng Nabi Muhammad, manusia yang agung, manusia yang sempurna. Mudah-mudahan kita semua bisa meneladani beliau sebagai manusia yang agung, dan juga masyarakat Sumber Gede niki mudah-mudahan diparingi rezeki sing lancar, amin ya robbal alamin. Kula boten angsal kampanye wedi diseneni Bawaslu nggih. Sing pertama nyuwun pendungane panjenengan, mudah-mudahan pilkada Gresik aman, kondusif, boten wonten perpecahan di tengah masyarakat kita. Sing petani terus petani. Pemerintah hari ini fokus terhadap ketahanan pangan. Mudah-mudahan rezeki petani benjing berlipat-lipat. Kemudian sing pabrik nggih kerja nang pabrik. Artinya mudah-mudahan Gresik ini kondusif. Pabrike lancar, pertaniane jalan. Sing mulang gulu iya guru mes nggih, insya Allah mesnya lancar Bu nggih. Benjing nek mesnya gak lancar kula ajari nggih, sampean telepon, sampean catet Bu,
Dicatat. Telepon 112 gratis. Niki kula ajari, saestu niki. Dicatat nggih, Bu. Telepon 112 terus disampaikan namanya sinten? Namanya sinten, Bu? Siti Aisyah, kula warga Sumber Gede. Mes kula gering dikirim disampaikan. Kula nyuwun nyambung Dinas Pertanian. Jelas nggih? Mangke niku boten dipotong pulsa, gratis. Tanpa dipotong pulsa. Telepon 112. Dalan rusak niki wau sing wingking. Dalan rusak difoto. Difoto nggih. Dalan sing pundi niku sing ngajeng wau kula keturun sampai kesamben niku wau. Nggih. Nggih. Kula wau merem sampai mriku baru ketangi. Panjenengan boleh terlibat. Sampai rungono, Pak. Telepon 112 difoto. Dalane difoto. Mangke disampaikan tolong sambung kali dinas PU. Artinya semuanya punya dinas masing-masing. Tujuannya nopo? Tujuannya adalah memperdekat masyarakat dengan pemerintah. Langsung saged komunikasi. Panjenengan purun diceritani nggih. Ten kota niku wonten sing telepon 112. Telefone nyuwun ten dinas damkar. Telepon apa sing disuwun? Pak, sampean jukukno rapotku. Rapot wisuda diniyah. Nggih karena niki laporan itu update. Muncul di komputernya pemerintah daerah Pemda. Kalau tidak ditindaklanjuti maka akan menyala merah terus dan bisa dilihat oleh seluruh dinas saling mengingatkan. Iku PS apa kok si abang? Itu ada aduan masyarakat masih menyala. Maka semua aduan harus ditindaklanjuti. Akhirnya Pak Damkar niki berangkat, Bu. Berangkat jukuk rapot budal diparani niku diniane mendet rapote si fulan niki kula mboten nyebutaken si fulan niki cerdas soal ini sampai dinia ternyata dereng bayar ngajine cerdas larene niki nggih akhirnya kali Pak Damkar niku diselangi, Bu. Tapi langsung viral rame niku. Lah itu kita bikin satu kanal komunikasi antara masyarakat dengan pemerintah langsung. Seluruh dinas bisa. Badhe lampu mati, lampu penerangan mati. Niki wonten sing mati, mboten usah madosi Pak Udin napa Mas Rijal mboten. Jenengan telepon 112 jenengan sampai akan kula mantuk saking pabrik sip 3 lampune mati wedi liwat meriku Pak telpone ten 112 nyuwun sambung ten dinas perhubungan jadi masing-masing dinas bisa kita akses 24 jam pokoknya niat yang baik teleponnya dengan adanya bukti. Jangan hanya nopo niku. Zaman sakniki ghosting. Telepon tapi mbujui, Pak. Saaken. Jenengan wonten cerita malih wonten sing pindahan omah griya saking Cerme pindah ten Kebomas. Kula butuh pickup, Pak. Wonten pickup ta.
Tapi karena ini pelayanan yang harus kita jalankan, ya dilayani semampunya. Inilah bentuk kedekatan pemerintah dengan masyarakat. Pun jelas nggih? Pun sampai milih sing mboten wonten gambare nggih? Ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq liman thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur suwun Gus. Lek milih sing ana fotone Gus Yani karo Dokter Alif berarti warga Gresik sing pinter. Lah sing milih kotak ora enek fotone berarti warga Gresik sing on. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun kula terusno ngaji 10 menit. Sing ora urun ra usah cerewet. Karo ngrungokne ae rewel. Kabeh nabi niku sae. Tapi mboten kados saenipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita niku nabi sing paling istimewa, nabi sing paling sae akhlake, nabi sing iso ngapiki wong apik, iso ngapiki wong elek. Dadi gayane Kanjeng Nabi karo nabi-nabi liyane niku beda. Nek nabi-nabi liyane ana wong apik diapiki, ana wong elek diapiki, dituturi. Tuturi kok ora kenek didongakno mati. Lho, nabi-nabi dhisik ngoten. Mulane dhisik akeh umat padha mati niku mergo kenek dongane nabine dhewe. Kaya zaman Nabi Nuh alaihi salam. Banjir sak donya kelem kabeh. Wong sing nakal-nakal, sing elek-elek mati kabeh. Sing urip slamet kari titik, sing gelem melu numpak praune Nabi Nuh. Lah wong-wong sing do mati iku ya mergo kenek dongane Nabi Nuh dhewe. Sing ngajokno proposal ya Nabi Nuh. Terus di-ACC ambek Gusti Allah. Anggitmu sing iso ngajokno proposal kepala desa tok. Enggak lurah tok sing iso gawe proposal. Nabi Nuh gawe proposal, Rabbil tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara. Ya Allah, jangan kau sisakan di muka bumi ini satu orang pun yang menentangmu ya Allah. Karena jika masih ada satu orang nakal yang hidup di muka bumi ini, dia nanti akan punya anak keturunannya nakal-nakal menentangmu ya Allah. Sikat mereka semua. Proposale Nabi Nuh di ACC ambek Gusti Allah. Sing nakal-nakal, sing elek-elek mati kabeh. Sing urip kalek sing apik-apik tok. Dadi zaman Nabi Nuh niku pun nate wonten pemutihan. Saiki kok umpama ana maneh nduk sumber gede, paling iki sing urip ya kari sing nang panggung iki tok. Nang isore mati kabeh kok. Duh, berarti Nabi Nuh jahat ya. Nabi Nuh kejem, umate dhewe kok didongakno mati. Enggak perkara jahat. Justru Nabi Nuh sakaken nang umate. Elek-eleke wong iku sing dawa umure akeh dosane. Lah wong nakal iki nek dijarno dawa umur dosane tambah akeh. Mulane pompong durung kakehan dosa, dongakno mati ae. Ngantek putrane Nabi Nuh dhewe jenenge Kan'an ya katut mati. Zaman Nabi Lut ana kiamat lokal. Sak kampung iku disekrop malaikat, diutus Gusti Allah. Mari ngono diangkat bareng tutuk ndukur diwalik. Bleng kubur urip-uripan, mati kabeh. Bojone Nabi Lut katut. Iku ya mergo dongane Nabi Lut dhewe. Dadi nabi-nabi dhisik iku gayane ngono, Bu. Wong apik diapiki, wong elek diapiki, dituturi. Tuturi gak kenek, dongakno mati. Ana nabi sing terkenal sabar, ngalah, diapak-apakno meneng. Sinten? Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa ku ajarane, kalau kau ditampar pipi kananmu, berikan pipi kirimu. Lek kon dikampleng pipimu sing tengen, kekno pipimu sing kiwa. Ayo maju siji tak gawe praktek. Tapi Nabi Isa sik gak kaya Kanjeng Nabi sian. Nabi Isa iku paling gak kuat lek ana wong wedok wani karo bojone. Kalau ada istri yang berani sama suami,
menyakiti suami, konangan Nabi Isa langsung didongakno mati. Duh, berarti Nabi Isa jahat. Wong wedok sing wani karo bojone didongakno mati, mboten jahat. Nabi Isa sakaken wong wedok iku lek wani nang bojone menyakiti suaminya, dosane gawedi. Lah wong wedok ngono ku gak kena dituturi, lek dituturi tambah rusak. Wong wedok ngono ku anak turune gak kira apik, keturunane mesti nakal-nakal, keturunane mesti elek-elek. Lah nek dijarno urip engko keturunane tambah akeh, donya iki dibeki wong nakal-nakal, akhire donyane rusak. Mangkane wong wedok model iku, wong wedok model ngono iku pompong durung monak-manak dongakno mati ae. Bapak-bapak ki umpama saiki kok menangi Nabi Isa niku suweneng, Pak. Ngene-ngene iki kari nyetorno ngono. Niki lho Nabi Isa wonge nyoh tes oek mati. Mulane aku pesen bapak-bapak mumpung kepanggih. Sampeyan lek duwe bojo cerewet, hati-hati, Pak. Wong lanang duwe bojo cerewet lek gak hati-hati padha karo numpuk-numpuk dosa. Soale wong wedok cerewet iku gak kena dituturi. Lek dituturi malah rusak. Wong wedok cerewet iku koyok penyakit gudik. Lek dikukur tambah ombo. Membrek tutuk endi-endi. Wong wedok ngono ku nang dituturi malah wani karo wong lanang, dosane tambah gede. Lah dosa-dosane wong wedok iku tanggungane sing lanang, dosa-dosa istri adalah tanggungan suami. Keplok-keplok kesenengan ngene iki meneh atik ngamuk nang bojone. Mulane to sampean niku wong lanang ngene. Akhire sing lanang, gak oleh wani nang bojo, dosamu gede. Gak apa-apa, dosaku tanggunganmu. Wek. Soale gak ono ceritane wong wedok ngomeli bojone dituturi karo bojone dhewe terus mendo terus meneng, gak ono ceritane. Belum pernah terjadi dalam sejarah peradaban umat manusia. Istri ngomeli suami terus diingetin nama suami terus istrine waras, gak ono ceritane. Sing akeh malah dadi soale wong wedok iku kamuse akeh. Lah terus saiki lek duwe bojo cerewet, duwe bojo ngomelan, solusine ya apa, Pak? Wong wedok ngono ku diapakno? Kok didongakno mati? Dijalukno sepuro nang Gusti Allah. Ya Allah Gusti, sampean sepuro bojo kula. Ya Allah Gusti, jenengan sepuro bojo kula. Ngono, sampean meneng, Pak. Wong lanang diomeli bojo kok meneng, nrimo, sabar, ikhlas oleh ganjaran padha karo ganjarane Nabi Ayub alaihi salam. Sampeyan gak usah ngenteni dadi nabi, gak kira sampeyan dadi nabi. Cukup duwe bojo cerewet ngene-ngene iki. Bendina sampeyan oleh ganjaran padha karo nabi. Selamat untuk bapak-bapak sing bojone cerewet. Bendina oleh ganjarane nabi. Kedua, wong lanang diomeli bojone, etek kok nrimo, sabar, ikhlas, ridho, iku ganjarane padha karo i'tikaf nang Masjid Nabawi. Gak usah adoh-adoh tutuk Madinah, Pak. Cukup ndok omah. Bojomu ngomel etek sampean lungguh plek nawaitul i'tikaf fi Masjidin Nabawi lillahi taala. Wes sampean meneng gak usah ngomong, entenono baterainé entek. Kapan baterainé wis entek mandeg grek sampean jawab apa titik ae. Shadaqallahul azim. Beres. Lek Kanjeng Nabi wong apik diapiki, wong elek diapiki. Dituturi gak kenek, didongakno dadi wong apik. Niku Kanjeng Nabi. Lho Kanjeng Nabi dakwah nduk nggone Thaif. Ajak-ajak iman. Pidato sik urung 5 menit diantemi watu ambek wong-wong kafir. Kanjeng Nabi gak ndongakno elek, gak mbales, malah wong-wong kafir sing ngantemi watu iku didongakno apik. Allahumma hdi qaumi
fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, panjenengan paringi hidayah tiang-tiang niku lho, panjenengan paringi pituduh tiang-tiang niku dereng ngertos ngono Bu. Lah kula sampean lek pengen kumpul karo Kanjeng Nabi, ayo tiru akhlake Kanjeng Nabi. Ringkese ngene, nek ana wong apik ayo diapiki, nek ana wong elek ayo diapiki. Nyaut, nek enek wong apik ayo, nek enek wong elek ayo. Kurang banter, wong apik wong elek, tangga apik tangga elek, kanca apik kanca elek, sing banter dulur apik dulur elek, bojo apik bojo elek. Sapa ngomong diracuni? Diapiki. Bojo apik diapiki, cek tambah apike. Bojo elek diapiki, iya, aja sampai dieleki. Bojo elek iki gurung dieleki ae lho wis elek. Ndah niya dieleki. Kaya tambah gak nurokno wong. Berarti kula sampean dikongkon apik karo sapa wae. Allahumma sholli ala Muhammad. Soale nek gak apik karo sapa wae, gak oleh kawelasane Allah, gak iso mlebu swarga. Ayo eling dawuhe Kanjeng Nabi, la tadkhulunal jannata hatta tu'minu wa la tu'minuna hatta tahabbu. Awakmu gak iso mlebu swarga kejaba awakmu iman, awakmu gak dianggap iman kejaba awakmu rukun. Masya ibadah apik lek gak iman gak keterima. Wis salah, salatnya paling khusyuk. Takbiratul ihram ngangkat tangan nyengkah-nyengkah kaya kiper. Sendakep kaya urang digoreng. Allahu akbar. Lek maca fasih auzubillahi minasyaitonir rajim. Sujud nganti bathuke benjut. Maca Quran sak dalan-dalan, zikir nganti lambene jedir, ahli wiritan, nanti gawanane tasbih ngelewer, tak wawa nanti puter terus wer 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 wer, sulastri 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 sulastri, wer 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 wer, sumiyati sumiyati sumiyati, wer wer wer, sundari sundari sundari, wer wer, sulikah sulikah sulikah, wer wer, supiyah supiyah supiyah, wer, rondo sak wringinane metu kabeh, wer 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 wer. Apik ibadah. Berangkat haji tiap tahun, berangkat umroh saulan pindho. Pokoknya angger lagi teko budal neh, lagi teko budal neh, tonggoe gak tau ketemu wonge, ketemu koper tok. Tapi lek gak iman gua kabeh, awakmu gak dianggap iman, kejaba awakmu rukun. Rukun karo sapa wae. Berarti sing iso mlebu swarga iku sing rukun-rukun. Rukun karo bojo, rukun karo anak, rukun karo mantu, rukun karo besan, rukun karo maratuwa, rukun karo sapa-sapa. Wes, halo? Soalnya kadang-kadang ono wong iku ambek tangga-tanggae rukun, ambek kanca-kancae rukun, tapi ambek dulure dhewe gak gelem rukun. Gara-gara pembagian tanah warisan kacek sak meter. Ambek dulure gak rukun. Wonten napa mboten? Ono, aku ngerti iki wonge kudu ngireng karo coklat. Iku sak dulur, gara-gara warisan sampai saiki saya gak rukun. Dulure duwe gawe ya gak mara, makanya saiki lunggone gak gelem cecer. Halo halo, utawa iki utawa ambek dulur rukun, ambek keluarga rukun, tapi ambek tonggoe lo gak gelem rukun. Gara-garane sepele, buwuan balike gak imbang, kacek 50.000 lho. Akhirnya gak wawuh ambek tonggoe. Wonten apa mboten? Wonge ya teko. Iku kudung ping iku. Duit 50.000 mbok masalah. Halo. Halo. Ngapunten toh. Kadang ambek keluarga rukun, ambek dulur rukun. Maaf, ambek koncoe gak gelem rukun gara-gara beda pilihan. Gara-gara beda pilihan. Pas wayah pilkades iki lho calone gak padha, akhirnya gak rukun. Wonten apa mboten? Wonge teko?
Manggone nduk ngisor tane panggung. Nang panggung. Wonge nggih celana tas sarung. Bajune lengan pendek ta panjang? Koploke putih ta ireng? Sing ndi sih wonge? Oh sing mburi aman nggih, aman nggih. Yo berarti ngarep iki wonge. Ngarep. Paling iki paling sarung, lengan panjang, koplok ireng. Mosok lho, kadang-kadang wonge pinter gak bodoh gak, wonge pinter gara-gara beda pilihan. Sitoke gak seneng karo Gosiani. Mari ngono sitoke suweneng ambek Gosiani. Ngono iku terus akhirnya gak rukun. Wonten apa mboten? Wonge teko. Iku lho wonge nduk kono iku lho. Lha ngono ku gak iso mlebu swarga gara-gara beda pilihan pas winginane caleg iku lho. Sitoke milih Udin, sitoke gak. Mas Udin, Mas, aku roh Mas. Wonge nampa dhuwit teko sampean tapi sampean gak dicoblos. Iku wonge keplok iku lho Mas, iki lho Mas. Gak iso mlebu swarga ngono iku mek gara-gara beda pilihan ae gak rukun. Pemaneh wonge pinter. Wonten apa mboten? Wonge teko wedok ta lanang? Lanang. Manggone nduk ngisor tanah panggung. Wonge nggih celana tas sarung. Bajune lengan pendek ta panjang? Koploke putih ta ireng? Wonge lungguh ta ngadeg? Gak ono kok. Sing ngadeg aku tok. Loh, berarti maksudnya aku. Matur suwun. Dikongkon apik iku gak cuma karo sing sek urip tok, termasuk karo sing wis mati. Mulane wong Sumber Gedhe gawe acara sedekah bumi. Lapo sih atik sedekah bumi? Ngene lho. Bumi sing sampean nggone iki. Apan sampean sedekahi, sampean gawe ngaji, sampean gawe zikir, sampean gawe maca Quran, sampean gawe rukun. Ngono iku bumine suweneng. Meneh lek sampean wis mati mpun siap mati napa dereng? Sing jawab dereng biasanya didhisikno. Mpun siap mati napa dereng? Sing jawab dereng biasanya didhisikno. Sampun siap mati napa dereng? Meneh bumi suweneng nampa sampean. Tapi lek sampean yo sampean ki mangkon nduk bumi, gak tahu sampean sedekahi, gak tahu sampean gawe zikir, gak tahu sampean gawe maca Quran, gak tahu sampean gawe ndonga, gak tahu dike salat, gak tahu digawe rukun. Meneh lek sampean mati koyok-koyok bumi moh nampa jasad sampean. Sampean lek gelek krungu ana cerita wong mati digaekno kuburan, iki lho mayite wis diukur, dawane wis diukur. Lek ngedokno kuburan iku wis diluwi wis dawane, bareng kate dilebokno gak sedeng, kewedokno maneh ditambahi dawa dilebokno gak sedeng maneh, sampai wong-wong do murang-muring wis ditekok ae. Terus maneh sampean lek saiki sregep kirim donga nang wong sing wis mati, meneh giliran sampean mati akeh sing ndongakno sampean, alhamdulillah. Tapi lek sampean saiki males ndongakno wong sing wis mati, meneh giliran sampean mati, ya gak ono sing ndongakno sampean. Terus sampean lek ndongakno wong-wong sing wis mati, iku sampean genti didongakno malaikat. Malaikate ndonga, walaka mislu ma da'autahu. Awakmu ya oleh donga padha karo sing mbok dongakno nang wong sing wis mati. Mulane ndongakno wong mati ku bathi. Soale sampean didongakno malaikat, dongae sampean gorong karuan keterima, lek dongae malaikat mesti diterima. Donga sampean gorong mesti mandi, lek dongae malaikat mesti mandi. Misale ya
Sampean ndongakno Udin, kan Udin ki delok engkas mati. Wis tak trimo salahe gandang rabi. To, sampean ndongakno ngene, ya Allah, panjenengan sepura dosane Pak Udin. Saken niku gorong roh rasane rabi wis mati. Saken Gusti panjenengan sepura dosa-dosane almarhum Udin. Saman sepura dosa-dosae almarhum Udin nggih Gusti. Soale iku apik iku. Wonge apik. Ngono ku sampean didongakno malaikat. Sampean yo ngono yu, sampean tak dongakno dosa-dosa sampean di ngapura Gusti Allah. Sampeyan dongakno maneh, ya Allah. Sampeyan welasi Udin ya Allah. Ini ku wis mati padahal alate gorong kanggo sekan. Alat sek gorong kanggo wis mati niku Gusti. Mubazir. Mangkane rabiya. Lho, bungono ku sampean didongakno malaikat. Ya sampean muga-muga ya diwelasi Gusti. Mulane ndongakno wong mati ku rugi ta bathi? Bathi. Soale sampean oleh donga teko malaikat mesti mandine. Lek donga sampean dhewe durung karuan mandi. Nomor loro. Pokoknya sing guyu banter mati dhisik. Lah ngono ku sing dikirimi donga ngerti ta? Ya ngerti. Krasa ta? Ya krasa. Ya weruh. Wa Kanjeng Nabi lek pesen, "Idza marartum 'alal maqabir fad'u lahum wa sallimu 'ala ahliha." Awakmu ku nek liwat kuburan dongakno ahli kubur kono, salamo nang penduduk kubur kono. Lho sahabat-sahabat takon Kanjeng Nabi, mosok liwat kuburan dikongkon dongakno, dikongkon nuluk salam, hal hum yasmaun wa hal hum yujibun. Apakah mereka mendengar? Apakah mereka menjawab? Naam, hum yasmaun wa hum yujibun. Iya, mereka mendengar, mereka menjawab. Walakinnakum la tasmaun, tapi awakmu gak krungu jawabane. Umpama awakmu krungu ya gak trimo mlayu kepoyo. Ayo coba ana ibu-ibu bergede kene lewat kuburan, assalamualaikum ya ahlal kubur, terus do metu jawabi waalaikumsalam, mampir mbak. Wong nang alam kubur iku pendengaran dan penglihatannya lebih tajam daripada wong sing sik ndak donya. Malane sampean lek lewat kuburan uluk salam gak kudu banter-banter. Alun-alun ae wis krungu. Ngono, soalnya ana lho wong loro lewat kuburan sing siji nek salam banter. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Jare kancae, "Cak, banter lek salam." Nah, kuburan sakmene ambane kok. Aku lek alon-alon sing pojok kono gak krungu jar. Krungu. Loh, aku mari ngerti hadis iki, Bu. Setiap liwat kuburan mesti aku uluk salam. Soalnya aku ngerti Kanjeng Nabi dawuhe, apa awakmu lewat kuburan gak gelem ndongakno, gak gelem uluk salam, ngamuk kabeh penduduk kubur. Terus ngomong, "Waihakum, waihakum, waihakum, fantadiru sa'atakum." Hei wong sumber gede sing liwat kene, titenono kon nek nyusul mrene. Ngono. Ngamuk meneh. Tapi nek gelem uluk salam, seweneng. Marhaban wa ahlan bikum, salamun alaikum tibtum. Selamat datang Mbak Ti. Selamat jalan ya Mbak Ti. Makasih aku udah didoain. Sampeyan tak dongakno selamat ngono. Mulane aku angger liwat kuburan ya, assalamualaikum. Lah kula meh bendina Bu ngliwati kuburan. Lho penggaweanku wiritan, wirawiri turut ratan.
Aku kadang sedina ngliwati kuburan 3, 4, 5. Pokoke angger ngliwati ya Assalamualaikum. Lewat kuburan Assalamualaikum. Ya tak singkat ae, Gus. Lho soalnya numpak mobil kan, Bu. Banter. Lha engko nek tak lengkapi Assalamualaikum daro qaumin mukminin wa inna insyaallahu bikum lahiqun antum salafuna wa nahnu bil asar. Aku kuwatir jenazah ngetutno aku katen jawabi. Ya wis aku Assalamualaikum ngono ae. Angger liwat Assalamualaikum. Iki refleks Bu saking kulinane. Kula tau mari ngaji nduk Malang kate mulih kan lewat Jombang. Dalane menggak-menggok padha karo Gus Yani. Aku nek nduk mobil turu. Pemane wong lemu ini jelas turuan ini. Tepak dalan joglang glodak ngelelir aku ngengok toko jendela ketok patok kuburan ya ngono ku ya refleks langsung Assalamualaikum mbek nggajer-nggajer. Lah kok sopirku ngomong, "Bah, niku wau kuburan Cina, Bah." Duh aku ngono. Ya wis kadung aku. Jere sopirku, "Lah ngoten niku jawabi mboten, Bah?" Jawab, "Haya." Ha, kowe olang salah alamat. Ha. Ngono. Nih, lanjut mboten? Lapos iya ya rungokno. Lapose kok atik dikongkon kirim donga. Ayo ki ana hadis dawuhe Kanjeng Nabi ditirakno bareng-bareng. Sing nirakno tak dongakno 3 dina kas rezekine lancar. Kedonyan kabeh lho. Nek nek rezeki lancar amin. Kok didongakno imane kuat ya men. Nek urusan dhuwit ben sing gak melu nirakno tak dongakno sesuk nek ngising sikile ketekuk. Ora ditekuk ya angel metune. Masih nang WC duduk tetep ketekuk sikile. Ayo cobaan mbok ngising sikilmu sembujung. Ya metune pendeng-pendeng kok. Ayo tirokno, iki dasare lapo dikongkon kirim donga. Bu. Bareng annasu niyamun fa idza matu intabahu. Menungso nang donya iku padha turu. Menelek wis mati lagek tangi. Nang donya iki turu nglilire kapan, meleke kapan, lek wis mati. Artinya apa? Kehidupan dunia ini kehidupan majazi. Kehidupan hakiki, kehidupan sejati adalah sesudah kematian dari dunia ini. Urip nang donya iki hidup yang hanya seolah-olah. Lek bahasane wong sumber gede, urip nang donya iki cuma kaya padahal durung mesti. Ayo jawab, urip nang donya iki cuma apa? Padahal ayo aku sing ngaiti sampean sing nerusno. Urip nang donya iki cuma padahal makanya sampean lek weruh ana wong numpak mobil apik iku ya cuma kaya wong sugih padahal wong iku rentalan. Lek gak ngono kreditane gorong lunas. Ngono. Lho, urip nang donya ki cuma sing banter, urip nang donya iki cuma padahal lek ana ibu-ibu pakaiane brukut nutup aurat ya jilbaban ya sregep muslimatan ya melu sholawatan ya nekani pengajian iku ya cuma padahal kaya istri sholihah kaya sholihah temenan
padahal nang bojoe nyelatuan. Wonten apa mboten? Wonge teko? Saiki wonge kipas-kipasi lho. Oh, langsung diselehno kipase. Nggih, dikira nek wong wedok wis sregep maca Quran kuwi anti rasan-rasan. Mek koyok-koyok. Dikira kalau ada cewek pakai jilbab iku terus anti pacaran. Koyok-koyok. Ana wong dadi panitia pengajian pinter lek narik iuran. Dekne ngelek urunan ya oleh akeh ancene pinter. Ngono ku rumangsamu dekne ning urun dhisik dhewe. Koyok-koyok padahal dekne gak melu urun. Wonten apa mboten? Ana iki, ana. Wonge klambine putih pokoke. Halo. Lek ana wong pinter ceramah, pinter dalil, iku ya koyok-koyok iso ngamalno isi ceramahe. Padahal wonten apa mboten? Wonge teko. Saiki wonge ya ceramah. Oh, lagi ngerti aku. Ngono iku. Urip nang donya ki koyok-koyok. Lek ana wong dadi bupati 2 periode, ngono ku ya cuma koyok. Rumangsamu. Terus enak dadi bupati. Angger wong hormat, iya Pak Bupati, iya Pak Bupati. Kate munggah, kate numpak mobil lawang dibukakno. Nanti dikawal. Map digawakno. Ya Allah, ya Allah. Sepatu digawakno. Ya Allah, sakmene gagahe nggawa map dhewe lho gak kuat. Nek rumangsaku wonge tambah dukur pangkate tambah keple. Nggawa mape gak kuat. Njaluk digawakno wong. Kaya-kaya. Lek nduk ngarepe pegawe ASN sak kabupaten, kamu harus begini, kamu harus tepat waktu, kamu harus menjalankan tugas dengan baik, melayani masyarakat dengan baik. Anak buahe, nggih bapak ngono. Bareng ndok omah diomengi bojone, goblok dadak. Makanya lemu iki untuk menutupi diri. Cek gak ketara lek ngenes. Ngene ku ya cuma koyok-koyok, padahal gaya nek ngulangi warga. Tak ulangi, catatan Bu. Hubungi 112. Mari ngono dalan sing rusak iku foton. Koyok-koyok. Terus lek dalan sing rusak iku difoto dikirimno. Mari ngono langsung tekan dinas terkait. Mari ngono tutuk nggone bupati meneh langsung halus ngono dalanmu. Ya koyok-koyok. Anggarane lo piro? Gayae kaya sugi-sugiya. Nah, mangkane Gus Yani iki mbangun Gresik lek cuma sak periode gak cukup waktune. Gresik sakmene ambane banyak hal-hal yang harus dibenahi. Maka mari kita beri kesempatan beliau untuk memimpin Gresik 2 periode.
untuk menyempurnakan tanggung jawab iki lho ngono. Ini iki larang Gus ngene iki Gus. Soalnya iki sing ngrungokno gak cuma sing ndok kene tok iki, wong sak kabupaten ngrungokno kabeh. Nggone Anza Channel iku. Ngono lho. Lho, aku gak kampanye, aku cuma ndongakno arek iki. Wong iki lho cek meneng tak antem iki ngono. Iki soalnya bolokku. Mung cek tanggung jawabnya berat beliau. Engko lek tugas-tugasnya beliau belum tuntas lho ngono ya apa ora enak lho timbangane sampean kok misale pikir no. Bupati Gresik kotak kosong memberikan arahan gendeng kan ndi uang kok dipimpin kotak kosong sing waras ta sing waras dadi wong iku lho tandane lek mboten enten sing ngrivali niku berarti kan tandane wong apik ngono lho. Soale sing kate musuhi mikir Udin kate nyalon bupati sapa sing kate milih? Wong bojoe gak ono sing milih kok. Ku nyalon bupati. Din. Makanya aku curiga iki dadi DPR akeh sing keliru nyoblos kok kira-kira Bek. Hah? Basisnya kene. Ya wes. Soale nyawang wajahmu melas. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah. Urip nak. Loh. Aku kate pindah nang duduk ono lho. Rumang sama aku ngurusi wong kene tok. Wong kene iki gorong weruh. Saiki hitungane per menit. Meneng to meneng kon sing njaluk suwe omahmu ndi engko tak ampiri tak critani dhewe rewel modelmu ngono wis tak larungono lho mulane Kanjeng Nabi lek peseni kok la ta'jabu bi amalil abdi hatta tanduru kaifa yukhtamu bih kamu nggak usah heran berlebihan kalau ada orang yang dianggap hebat. Perhatikan manfaat apa dari kehebatannya, terus tunggu seperti apa nanti akhir kehidupannya. Soalnya ini Bapak Ibu, akeh wong sing ketoke apik tapi ternyata akhirnya elek. Ana wong sing ketoke elek tapi ternyata akhirnya apik. Ngono lho Bu. Ya Allah gak dirungokno kok. Soale donya iki cuma kaya sering sesuatu yang kadang-kadang di luar nalar kita. Maka seorang bijak mengatakan selembar daun mangga mampu menutupi dunia. Lha iki nek wong oon ngene iki ya gak mungkin. Wong godhong pelem kok iso nutupin donya. Emangnya ombo godhong pelem karo donya? Padahal itu sangat mungkin. Kalau nggak percaya bahwa selembar daun mangga bisa menutupi dunia, ambil daun mangga selembar, kemudian tutupkan ke matamu. Ayo, matamu juga. Sopo ngomong matamu dewe? Kau niku ngajak ngaji, tak ngajak pisu-pisuan. Aku kan pakai bahasa Indonesia. Ambil daun mangga selembar, kemudian tutupkan ke aku sik tas iki lho ceramah di mata-matakno wong sakmene akeh. Ayo, donya ketok napa mboten? Donya ketok napa mboten? Enggak mungkin karena matamu tertutup oleh daun mangga selembar. Lha iku daun mangga selembar bisa menutupi dunia. Ngono lho, Bu. Ya Allah, saya bisa melihat Anda bisa melihat saya, aku bisa memandang kamu, kamu bisa memandang aku. Gak apa-apa kok, aku diundang ke sini bukan cuma untuk didengerin, boleh juga kok dipandangin. Cuma tolong jangan punya perasaan aneh-aneh ya. Takut aja sih,
Takut kalau ada yang punya perasaan gini, kok suami aku nggak ganteng kayak dia ya. Nah itu yang nggak boleh. Soalnya ono sing bayang nong ini, ndane senenge ya dadi bojone wong iku, ngono ku gak oleh. Ngono, ya aku mau. Udin lho Udin. Bu, bu, banyak hal yang mata kita nggak bisa melihat, telinga kita nggak bisa mendengar, padahal itu hakikat. Sehingga Nabi menyatakan, idza sami'tum siyahat dikah lailatan fas'alullaha min fadlih fa innaha ra'at malakan yanzil. Lek awakmu krungu ana petik klorok bengi-bengi nang donga nang Allah, njaluk karuniane Allah. Soale petik klorok bengi-bengi iku dekne weruh ana malaikat rahmat mudhun. Kalau Anda mendengar ayam berkokok malam hari, berdoalah memohon anugerah dan karunia Allah, karena ayam berkokok malam hari itu dia melihat malaikat rahmat yang sedang turun. Ngono. Jadi lek ana petik kelorok bengi ku sampean dikongkon, ya Allah Gusti, duwe akeh ya Allah. Utang lunas ya Allah. Lunas. Ya Allah sakit kaji ya Allah, sakit umroh ya Allah. Anak-anak kula niki solih-solihah ya Allah, ngono Bu. Mergo petik kelorok bengi iku dekne weruh ana malaikat mudhun seje karo anggapane wong sumber gedhe. Lek wong sumber gedhe kok krungu bengi-bengi ana petik kelorok, jarene ana perawan. Kok iso ngono? Wong-wongi ngono terusan. Mbok kok ngono? Lek ana wong turu ngipi untune protol, jarene kate ana keluargane sing masih sampean gak ngipi untune protol ya kate ana keluargamu sing mati. Ana perawan ngipi dicokot ula, jarene kate ketemu. Lah nek rondo ngipi dikrokoti garangan. Wa idza sami'tum nubahal kilabi fasta'id billahi minasyaitonir rajim. Lek rungokno ta? Lek awakmu krungu ana kirik, ndi mau kirike mau? Sapa ngomong kirike nyekel mic? Lambe angger mbletat ae. Ana kirik jogok bengi-bengi kek njaluk perlindungan nang Allah teko godane setan. Karena anjing menggonggong malam hari itu dia melihat setan yang sedang turun. Fa innahu ra'a syaitonan yanzil. Lho Bu, lha nek wong kene ana kirik juguk bengi-bengi jare ana maling. Hoi. Hoi. Ya Allah. Ternyata mata ayam lebih tajam daripada matamu dewe. Mata anjing juga ternyata lebih tajam daripada iki nek cara penelitian modern Bu. Mata ayam bisa melihat malaikat wajar karena retina mata ayam itu mengandung sinar ultraviolet, merupakan kekuatan cahaya, dan malaikat terbuat dari cahaya, sehingga mata ayam bisa melihat cahaya karena punya mengandung unsur sinar ultraviolet. Ini kekuatan cahaya yang luar biasa, kekuatan cahaya yang sangat dahsyat. Udin mencolot.
Wong nek gorong rabi ya kagetan ngono iku. Ya maaf Bu kalau kaget, emang intonasi orang pidato dahsyat yang ngono. Mosok mengandung kekuatan yang sangat dahsyat ya. Kayak bencong ya. Dahsyat. Ngono. Bupati semaput tak ya wes. Matanya anjing bisa melihat setan. Lah karena retina mata anjing itu mengandung sinar, apa kok sinar? Mengandung inframerah. Itu kekuatan api yang paling hebat, dan setan terbuat dari api. Lah sinar ultramerah itu kekuatan api yang sangat. Kak, sampean wis siap-siap kok. Seje karo sing mau. Ya wis gak kira kaget Udin. Salahe aku dikandani Pak Mas Gusiani. Kandani Gusiani kok. Ya ngono lho Bu. Lah iki kula sampean gak krungu tapi makhluk liyane krungu. Ngono lho Bu. Makane kae Kanjeng Nabi dawuh, lek ana jenazah dipikul, sampeyan sampun nate dipikul, sampun kepingin dipikul, sing meneng gak jawab dipikul dhisik. Padahal bupatimu meneng gak jawab lho ya ki mau. Sahat jenazah dipikul iki dekne jerit. Idza kanatil janazatu sholihatan, lek jenazahe apik iku jerite ngene. Ayo tirokno, kapan ora mbok tirokno dipikul dhisik temen. Asri'u bi bareng. Asri'u bi, ayo cepet, aku ndang gawa nang kuburan. Jenazah lek apik iku ngono. Soale dene wis weruh raudhatun min riyadil jannah, nggone sing kate dinggoni nang alam barzah iki lho, enak saweneng, wis mblenek mangkon nduk ngene sumber gedhe. Ayo nang cepet aku nang budalno. Mene Udin yo ngono iku gayae. Wis talah cek tambah terkenal. Zamanku cek tambah terkenal. Wah, akhirnya wong sak Gresik iku penasaran. Iku sapa sih sing dipoyoki Abanza iku ngono lho. Wa idza kanatil janazatu ghairu sholihatin, lek jenazahe elek, sohat. Bengoke ngene. Aina bareng. Tadhhabuna bi. Aina tadhhabuna bi. Oi, aku iki kate mbok gawa nandi. Ngono. Oh, kate dikon nang pasar jare iki. Kullun yasma, semua makhluk mendengar ceritanya kecuali manusia yang tidak mendengar. Kenapa? Li'annahum lau sami'u lasyaiku. Andaikan manusia mendengar jawabannya, jungkel kabeh, gak kuat. Masya Allah. Nah itu kehidupan majazi. Kehidupan hakiki adalah kehidupan sesudah mati. Mulai alam barzah itu kehidupan hakiki, kehidupan roh, kehidupan yang tidak mengenal jarak, tidak mengenal ruang dan waktu. Mulane zaman umpama duwe mbah matine nduk Mekah tepak umroh, sampean dongakno kok kene ya kenek, ya tembus. Soale kehidupan roh tidak mengenal jarak. Roh iku gak ana adoh, gak ana parek. Pokoke cocok ya nyambung dadi parek. Lek gak cocok ya gak nyambung dadi adoh. Iku roh, gak ana adoh, gak ana parek. Padha karo ati. Atine menungso iku gak ana adoh, gak ana parek. Pokok cocok masya jarake awak adoh tapi dadi parek mergo atine cocok. Lek gak cocok
masih yo jarake awak parek dadi adoh. Makanya sampai ana omongan, Mbak, sampean ambek dulur sampean sing nduk Surabaya iku adoh tak parek, Mbak. Ya parek wong bendina teleponan, chattingan yo gelek video callan. Padahal sumber gede ambek Surabaya lho parek. Lah sampean ambek dulur sampean ngarep omah iku adoh tak parek. Adoh. Ketemu mlengos kok. Ngarep omah lho dadi adoh, soalnya atine ndak cocok. Wonten apa mboten ngoten niku? Ya iku wong jawab dhewe iku. Ati padha karo HP. HP lah gak ono adoh gak ono parek. Masih jarak yang wadoh, Bojonegoro karo Gresik. Kula ten Bojonegoro, Gusyani ten Gresik. Tapi lek nomere cocok, HP-ne Gusyani tak telepon, yang geder-geder kok. Mergo cocok. Ngono lho. Tapi lek gak cocok, ana HP loro digendeli karet. Ayo kurang cidhek ya apa? HP loro digendeli karet. Set. Tapi nomere gak cocok. Ditelepon ya belas gak ono gedere. Mulane sama nek rabi dikongkon milih sing cocok, cek iso geder-geder. Meneng saken arek iku lho. Dene bingung, apa sing geder-geder iku? Ya gak weruh sih an. Lho gayahe mantuk-mantuk. Apa? Coba geder-geder iku apa? Oh ya wis saya geder-geder ya wis. Meneh sampean nek wis ora bilang geder-geder meneh. Lek cocok. Lek gak cocok ya mengkeret kok. Gak iso geder. Lah iki kehidupan roh iku kehidupan temen. Lah roh iku ana astagfirullahaladzim. Ana perjanjian kalimah tauhid la ilaha illallah. Iki mulai nduk alam kandungan niku sampean wis ana perjanjian niku. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Mulane jenazah lek dipikul iku jenazahe almarhum Udin anggota DPRD Kabupaten Gresik tepak dipikul nang kuburan niku karo diwacakno la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Illallah Muhammadur. Maneh terus mikul jenazah Udin. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur. Terus titik engkas kata tutup kuburan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nek diwacakno ngono ku jenazah Udin seneng. Makanya ket mau guyang-guyu. Iki manfaate, aku saiki tak bagi-bagi sarung cap. Ayo coba yang warga desa